sen seneng yen wis duwe rapi segala gala ana sing urusi ora kakean bayangan kang ora ora pikiran siji mikiri dalan usaha uih seneng yen rapine setia. Kerja awak pegel mula sedia mecepi arep turu kasa atis mula sedia ngemuli enakan enakan aduh enakan esuk esuk tangi turu mangkat kerja selamat ngampungi pipi enakan enakan aduh enakan mengkonon soten yin bisa usaha bisa nyukupi kebutuhan rumah tangga. Bayangan kang ora ora pikiran siji mikiri dalan usaha uih seneng yen rapine setia. Kerja awak pegel mula sedia mecepi arep turu kerasa atis mula sedia ngemuli enakan enakan aduh enakan esuk esuk tangi turu siap mangkat kerja salaman ngampungi pipi enakan enakan aduh enakan.
Siap mangkat kerja. Salam.